kula didandani Baladewa niki men Werkudara men modar ha aku dandani Werkudara Ndara Werkudara teko wah ana sing padha rupa karo aku bres aku Baladewa ora wangun aku Baladewa wangun aku parsaing jajaran sertane bawana ayo iki nata Mandura Prabu Baladewa sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jolatra nampa krasana weh adalah persis aku cocok Petruk sing dadi Baladewa waduh entuk dukungan ayo coba kowe coba to ana semane jajaran sekitar bawana iblis tanat bodhe jajaran iki Prabu Baladewa lah bablasan to Baladewa ha Baladewa kowe mau muni piye Baladewa wah ketrucut kuwi Baladewa wani pitu asih ora iso kowe ora iso aku sing dadi Baladewa bekti kula kunjuk Ndara ha iya tak tampa tiba wedhe-wedhe Yayi Patih Angling Darma cah bedhok ora ngapain lungguh ngisor ngumbek kualat tuh ada siapa mengo wih bose ngapa ya terus mestine dikongkon karo Werkudara Antasena Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati waduh nek liyane iki aku rada wani nek iki mantan gentho iki ayo merkoso awake dhewe slamet to Kang pangestune Ndara Antasena wilujeng Petruk slamet pangestunipun Ndara Antasena wilujeng Den enten apa aja duwe panyakra bawa sing elek karo aku ya Tru lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki rawuh mriki lho ya matratap to wong kula lagi wae gawe geger ngamarta dikongkon Kang Bapak heeh dikongkon Ndara Werkudara maune iya terus sampean sagu mah modar aku terus niki mawon niki sing dipateni pertama ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau kuwi kuno banget kok kuwi kadang kala ya masuk wong aja sembuang sing kuno-kuno ya kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe ngabari karo kowe nggih kowe digoleki Kakang Raca karo Kakang Antarja waduh Kakang Raca Kakang Antarja dikongkon bapak kon goleki kowe dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe Gatotkaca Antarja Petruk Bagong golek ana yen ketok mlayu ngoyak karo adikku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana sing muni ngoten Siwa Mandura klebu sampean iki mesti sing pertama ngantil iki terus seto sabar to aku kowe ngarep terus iya dadi nek kena kowe sike ora mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe terus nggih aku ngerti perkarane saka bapak tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput oh terus ngene wae kowe nek perang karo Kakang Raca wani ra mbok modar nek wani hari kono niku otot kawat balung mesi kula maju lagi sedhela candak sira kula dikluthuk modar kula nek Bagong musuh Gatotkaca wani ora mbiyen wani mbiyen saiki wis tuwa ya wis ra wani Mas wani tenan Bagong wani ambiyen Gatotkaca ki kalah karo aku zaman kapan zaman isih 5 tahun isih cilik kuwi ha iso saiki ya modar tenan kalah aku wis ora wani nek ora wani mongko iki do goleki kowe waduh cilaka ngene wae aku tak ngadeg nang kene engko nek Kakang Raca Kakang Antarja tekan kene men bingung carane bingung kowe tak dandani cara Gatotkaca karo Antarja engko tak anggap nek wong loro kae Gatotkaca Antarja palsu matuk ning kula Antarja lho Antarja aku wae suaraku ora iso gedhe lho Tru aku Antarja wae gah rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh aku gak kaca wis yo iso napa Den lho ora iso sebab apa nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja oh nggih
Go ngampet ambegan. Iki ngapa iki? Ngampet ambegan kok mburi metu. Wih, jan pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambune. Wah, mak sentuh sak bis mambu kabeh. Nggo namun ae. Sak bis mambu kabeh iki nggo namun. Niat pancen tak uja ya kan. Wis ngampet ambegan nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sedyane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguwasaning dat kamurweng dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata ical wujuding Lurah Petruk lan Ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarja Raden Gatotkaca. Mpun apa? Wis. Weh. Gleleng. Gong, aku wis dadi kok. Wis. Wis nggaya Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene, nggih. Tunggu dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa karaku. Ya, nah semono kuwi suarane pas. Iya Dimas. Nah. Kakak Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakak Gatotkaca. Apa kok dadak jeblok bane? Gatotkaca ini omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak Ndara Werkudara ora sades to. Gah aku. Kakak Gatotkaca gadangipun Kakang Dimas Antasena apa Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan Tru, aku mau ki Antarja wae kok. Wis dadi kok kurang gedhe. Dimas Antarja. Dimas Antasena. Kurang gedhe sithik. Dimas Antasena. Diantepke. Dimas Antasena. Suarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir nyuwun pamunten Kamas nyuwun kampunten. Kamas-kamas dengkulmu mlocot ora. Wis ngene wae engko sing tak jak omong Kakang Antarja. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya Dimas. Ora usah omong, ora bakal omong Dimas. Kene Demes, Demes wae. Iki engko ana Antarja karo Gatotkaca tekan kene nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-dang tuwa. Iya Dimasku lho Prayoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Konangan nek biasa konangan suaramu ki khas banget Iya. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae. Sing lemu kok mung kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya Dimas.
Roma bangga Pakut kati nyomawukat kati nyomawukyat Omong iro wang-wang Gugu karepe Dimas Anasena karepe si Adipi lha kok dadi kaya ngene kahanane Dimas iki piye lha kok dadi kaya ngene kahanane kok sik aku wis mau iki ora tau pisah karo Kakang Antarja Kakang Garuca kowe ditimbali karo bapak dikongkon karo Siwa Mandura aku ora tau pisah lha kok dadi iki eneng Gatotkaca Dimas iki sapa lha kok wani membo rupa lawan pun Kakang iki sapa Dimas wis rasa Dimas Antasena iki sapa iki? Kok wani modho rupa, modho rasa karo pun Kakang. Sik Kakang meneng wae iki kok dadi aku bingung. Kono Antarja loro ana Gatotkaca loro iki karepe piye? Monggo nyatane aku ora tau pisah karo Kakang Gatotkaca Kakang Antarja. Kok iki ana Antarja Gatotkaca sing teka ning papan kene cetha kowe telik Mangindrajala ingkang memba kadangku loro. Yen ngono apa kelakon tak jotosi wong telu. Aduh pasti ya ming gampang to ula kok ming gampang banget Dimas ngapusi wong loro kae iki gampang kae iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas jengkolmu mlocot kuwi wis ora ana mungsuhe kok Dimas ayo salin Gong salin mbok aku tak ngene iki wae arep ngopo kowe iki ora salin ngono wah ora nggo gamelan barang ki piye iki kecekel e Truk tapi arep dadi Gatotkaca kok emoh salin ora kaya asik e aku dari Gatotkaca dadi ganteng banget e ayo golek-golek cewek ingat momen yang harus sampe naik dhewe ora wis ning iki urung rampung lah terus kaenggo nek wong loro kaenggo do kandha karo Pak Di Baladewa karo bapak kula didandani Baladewa niki men Werkudara men modar ha aku dandani Werkudara ndara Werkudara teko wah ana sing padha rupa karo aku bres aku Baladewa ora wangun aku Baladewa wangun aku parsane jajaran sertane bawana ayo iki nata Mandura Prabu Baladewa sapa sing wani karo nata Mandura Prabu Baladewa maning pituwasi Jalatrana nampa krasana weh adalah persis aku cocok Petruk sing dadi Baladewa waduh entuk dukungan ayo coba kowe coba to ana semane jajaran sekitar bawana iblis anak bodho jajaran iki Prabu Baladewa lah bablasan to Baladewa Baladewa kowe mau muni piye Baladewa wah ketrucut kuwi Baladewa wani pituwasi ora iso aku sing dadi Baladewa kula Baladewa nggih yo Bagong bapak berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean Antasena ya pokoke dadi bapakku sementara siap ning yo ngenteni dhisik engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng dinteni dhisik engko nek ana swara wong sumbar-sumbar Siwa Mandura nesu lah kowe tak dandani lah terus mengke nek Siwa Mandura nesu kula pripun lho wani gelute padha-padha Baladewa kok waduh masalah iki nek rika nggawa Kyai Nenggala Truk kowe tak dandani cara Baladewa ki ora ming tak dandani tok nindakne kekuatan lahir batin dadi kowe ya digdaya atus sing Ndara Werkudara nesu amen tandangi sing dadi Werkudara kula dikai kekuatan ya kekuatane diwek Petruk kok wis entek aku kok ameng-ameng nyawa tresna-tresna iki ayo nyatane ngono kok ora apa-apa Petruk kandhong bolong Bagong kowe menyang ndi wah dalah kowe wani nunggu karo tindaye
Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe kedotan ngampet-ambekan, beto dadi ayo. Ning iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula njur mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke perkudurane ra dadi nih ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi kaya ngene iki ngrekoso ya asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet-ambekan swara weteng. Gedhe ta? Gedhe ning mambu. Mau gedhe kok mambu ra. Oke wis. Wah. Kurang gedhe neh. Sithik, Kas. Wah. Gedhe iki sithik. Cengele rada didingloke cengele. Wah. Wis kurang sithik neh wangun, Wah. Baladewa kakangku. Kok munggah kok. Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mau ora gelem munggah, nek dinengke mau munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono do rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho sakjane iki. Heeh, wah, entasane ora tanggung jawab iki. Ora apa-apa, diniati wae le. Ah iya. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara. Siadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis samapta ing gati sawiko ing diri. Ora munggah medhun. Ajeg. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedhela kon ajeki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Eling sadar kowe sandhanganmu Werkudara lho, ora ahok-ahok. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawangku ku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu rasah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Ponokawan. Kowe padha menyang endi kowe? Kecandala bontot ora krincong sikil bokane ayo. Aku tak melayu. Werkudara sare. Wah, setan. Ana sing modho rupa karo aku. Jare tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sak kepenyake dhewe. Ayo lungguh. Kowe iki dikon Baladewa sing kuwi kaya manut to ya? Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhe-gedhe iki sapa iki? Weh, ada. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa?
Satria ing Jodi mati. Raden Werkudara, cangkemmu gendi. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblise Petra iki. Weh, waton bener nek bedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura mrampu Baladewa. Wah, dalah. Petra ora ganti ujune greten karo jeblok sewa. Tandangi karyane. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo ngomong nganggo topeng e. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriyane ngendi? Kasatriyane Jodimati. Bojone pira? Bojoku ana 3. Waduh. Wah, duwer. Barang pun Kakang Prapta ning negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampel wates negara, bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Koko Prabu Mandura kok perang karo Koko Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing endi? Kula tak misah Koko Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadeane. Ayo amo. Aku yo. Iya. Koko Prabu. Waduh sarep. Koko Prabu. Koko Prabu. Sepinen kalepatanipun ing Rayi Tadah Wadana. Kula aturi sareh Koko Prabu. Sareh piye? Ora trima aku ngatasi Nata Mandura Prabu Baladewa kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, kadangipun Kakang Dimas Setyaki. Koko Prabu, kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Padano Setyaki. Mas Padano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng ning dhuwur mripat culekan mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku mati. Sabar. Mboten sami sabar jotosi kabeh. Sabar. Koko Prabu. Nggih. Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Narendra Mandura, pun Kakang ing sejati.
Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang sejati pun Kakang kedunungan Kiai Nenggala, Kiai Alugara. Aku sing duwe. Sapunika ngaten mawon, sapunika ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggala dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki Kiai Nenggala. Mapane ning epek-epek. Ora bulat ngedalaken Kiai Nenggala. Weh, salah ngece arek. Iki Kiai Nenggala. Baladewa kok nggawa geraji. Setyaki tak kandhani. Iki golek gawelane sang Raja Majapahit. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe iki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki Ratu Mandura. Pun sapunika ngateni mawon. Kok Prabu Ndrawati lengkap wonten mriku. Sami nyuwun pambiyanipun Koko Prabu Ndrawati sepatus saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah ning kono. Inggih. Waduh, Yai badhe pun Kakang. Wajan. Werkudara, wis ayo. Dimas. Coba bisa. Wah, itek-iteke men modar sisan. Coba bisa Kresna. Ben aku ben modar. Wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng dengkul matos ku. Kowe kok galak karo aku Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, aku ngerti nek kowe iki adikku lanang aku ngerti. Lah rak ngono. Werkudara kok larak ngono iki cara ngendi to? Dara? Nggih. Sabar ya Yayi. Wah. Gaisen karo kere. Wah, diece dino karo bojoting batul ketibal. Ora salin cuwek kok Pancanaka modar sisan kowe. Wah. Kresna. Piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno kuwi basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak penake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara aku kok ora ngerti. Kresna aku njaluk pengadilan Yai. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang mitiraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lelakon iki
Gusti Kresna iki aku Kresna. Inggih Koko Prabu Baladewa, kula ngertos panjenengan iki kula kanggep Koko Prabu kula. Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula. Kresna Jata banjing silatan. Kono to amban silatan aku ngono kok mban sindi. Aku kok mban silatan. Aku wegah yen kowe ora adil Kresna. Iya, Werkudara, mengko aku adil Dimas. Iya. Kresna, piye-piye apa meneh? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah, wis to kowe iki marai nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis satu ladeni. Sopo ae? Iki Bagong. Wah, su. Ngandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek muni ngono kuwi Werkudara aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja ngono. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayu. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Ameng sembrono. Wah. Kapok ora, kowe ketrucut to, ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngarep gleleng sedelo kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, piye asline? Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora? Ganti apa bandemi watu? Masa ngatungi kepel. Kepel rumateng diadongke. Loh, piye kuwi? Wah, sangkleru le salen. Petro iki randangan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi Baladewa. Lah, rak ngono ki ra mau setan to lak tenan lho. Dadi Petro karo Bagong mirame-mirame Rata Mandura. Inggih, Koko Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wonge udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Sapa Bagong? Anu putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara ki sapa? Sing ragile jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh ya. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa ta, Tru? Aku iki le goblok ki eling-eling lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih kenang wae ya? Sampeyan madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara inggih menika. Wis lah watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak dikethaki ora. Ndara Antasena. Mula cahidan kan kok ya iso-isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun Siadi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring dawuh mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya nira Mrata Majati dadi temah mulya. Yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga merga mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumuli Siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ngamarta meneh karepe piye? Lho. Nuwun sewu Koko Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki Koko Prabu estu. Siadi aja gawe-gawe lho. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang.
estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki. Mboten dawuh. Mrene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Mara matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae sowaning Praja Ngamarta. Oh Prabu. Nggih. Apan kawula saestu Koko Prabu Ndrawati nembe iki mawon rawuh wonten negari Ngamarta. Weh lah dalah ku karepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durat mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambyan Kawasada ing membo Yai Prabu Ndrawati. Lho. Menawi ngaten pustaka Jamus Kawasada sampun noncat Koko Prabu. Wis diasta dening Yai Prabu Ndrawati ingkang mentar saka negara Ngamarta Yai. Weh lah dalah. Gugu karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kanan negara Ngamarta Werkudara. Nggih. Kok si Adi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mangsa kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho, Sedewa mbok tundung lunga? Ya. Wae lah. Monggo saiki Sedewa menyang endi? Mbok ora weruh mapan menyang endi aku ora ngerti. Apa ora kowe? Kandhani ngeyel ya gong. Heeh. Kong ya aja sok grusah-grusuh, piantun ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin Permana Jati. Supaya ora kapusan. Mergo sakniki nek nganti ora nganggunake Permana Jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada Semar mati. Wis cangkeme. Semar mati dongake aja. Ae sloroe kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wis lah dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Kisane wae nek dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kalimu di pustaka Jamus Klimasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karakadempel. Wis lah dalah. Piye Antasena? Ngene wae Lek. Anu Pakde, sampeyan rawuh ning Karakadempel. Terus bloko apa anane karo Kakeri Semar. Nek pustaka Jamus Klimasada ilang. Aku karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa ming 4. Sawetara iki ora sakabeh. Karo ngenteni Majelis Dewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucluk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus pokoke Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak. Terus sampeyan ngendika napa anane? Nek Ndara utawa apa kuwi jenenge? Ndara Sedewa utawa Pak Majelis Dewa ditundung karo bapak. Iya. Pustaka Jamus Klimasada ilang digawa nata Ndarawati. Lah engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk Semar iki mengko ndukani karo aku? Ora. Ora ya, Truk. Mboten. Bapak niku wong awas kok. Pun nonton mawon. Dadi duka men duka karo Ndara Werkudara. Apa Janaka ya tak kanthi. Lah niku malah sae. Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi 3 mengke mengkari
ngentosi rawuhipun sinuwun Darmakusuma kaliyan Drona kula Drasdewa. Nek pun komplit mugi-mugi Bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mundi pustaka jaman Simasada. Werkudara, nggih, melu aku. Wah, ora sah alasan. Iya. Arjuna kantinen ngestokake dawuh. Yayajen perlu babarna pisan mbok kanthi rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana ingkang bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, ngestokake dawuh. Lah aku piye Kresna? Koko Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah baliku sok kapan? Menawi Kresna ingkang beta pustaka jaman Simasada menika sampun kecepeng, Koko Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Ku tak balang sirahmu. Oh iya ngapa to gong melu-melu senengane ora. Ah gawe cekak-cekak yo, bali yatra yo. Yo, karo Ndara Kresna. Monggo sinuwun. Iya. Arjuna Yayi Punta kantinen yo Werkudara. Yo. Koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta. Setyaki Koko Prabu Kancanana nistakaken dawuh. Antasena kowe melu karo aku. Yo, Pakde ayo tak derekake Pakde. Iya. Ayo Werkudara. Yo, Kresna.